Warga mayat ora original. Aus luk. Loh apa sih guru kang para tonde ayu? Lape putra-putra kang sami mangarti sayuk saeko proyo. Ae, iu, os. Halo, halo. Mayang oro original. Ing peteng neng pripatmu sinari rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak cukup yo mung kanggo seliramu nang
ing nyatane aku mbok apusi. Terima kasih.
Soso saking prajalut daya lampahe Prabu Singa Barung Pangaraya. Lampahe Prabu Jaleng Srebi. Tunggal sang griya kaliyan para apuk-apuk salak parata jaya parata kucleng iblis kumalate arat pindu jalan tat apuk-apuk salak parata jaya parata Paraan poro bergasaan wujud teyak soga rupo Eka ngamai bosa togrolo kekedini sakuno anakan Eka gero-gero meminta Palawangi wono kasebat wono patang dedet laliwangan Kasaro kikirin jahilu daya kandipun panegani lamai perangku Singo haro aus Oh,
nalika sang dewi Palamandaya sang bendari Durga aratuning marang Jawata ingkang aratoni jagat triloka Yogyakarta
prajurit lampun sira sampeyan nulodo enguni. Terima kasih sekali lagi untuk semua warga Kota Kediri yang sudah hadir kesempatan kali ini. Terima kasih yang sudah gabung di acara Gebyar Kader Kelurahan Siaga. Dan selanjutnya kita juga selamat untuk diri. Saya Rama Kejreng. Dan saya Beni Junior. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakono kang nesu miwi warot warot tanpa selo yo ayak goro original. Yo, gocrek-gocrek iblis kemalane ngarap tidur dan jalan alung patake bumi. Halu, halu jahati. Lokor sewu siji kreasi ayak koro original. Thank you.
Thank you.
haus iya. Isun melas yang riko tulus teko ati nisun lan isun sing ngarepno kuwujuti tekan mriko apa kudu sujud lanang isi welas iki aja dipadak isun api wong liya merga isun sing sempurna aja dipadak welas asih isun api keperlape dunya kesucian hati out on to the